Agi tengoe mak biur. Asem dadak keramas aku. Mulane kok ya ngati-ati. Ora ngati-ati karang ketok iki ora ketara. Saya mlembung bareng pecah kok banyune mak piyoh. Heeh ya. Apa-apa ki nek mlembung kok nek pecah mak piyoh ya, Tru. Ya dhewe-dhewe kok ya. Heeh. Mastu Nomo Sidam Skaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra Werkencang Warudayang Mak Papong Mbok Bolong kali cedhe sapa sing gawe ora pidi sowanipun sukma sekawan ing ngriki lenggan sak mangke kula timbali wonten ing Bali Martyu Kunda Manik adalah menika mboten paling kados wayah paduka pun rekyan Warasinta Nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya miwah satriya inggih Kastuba pun Lesmana namung dadosaken ngumun raos sing manah kula dene wonten jalma alus ing mapan wonten sakwingipun Lesmana menika sinten di menika wujud kasutapanipun Lesmana anggenipun sampun alampah wadat boten sesenggolan kaliyan wanita slaminipun gesang temah babar wujud jalma alus ingkang winastan Lesmana Sadu Kakang dalah Lesmana Sadu kasinggihan mekaten saha sukma sekawan ingkang dadosan saking Sinta Rama Lesmana miwah Lesmana Sadu dinten sak mangke badhe manjalma wujud kanugrahan ingkang winastan Purba Sejati inggih Purba Sejati menika pinirang dados sekawan werni winastan cahyaning rat wimbaning rat reksakaning rat lan juwananing rat cahyaning rat kasalira dening sinten cahyaning rat kasalira dening pun Lesmana inggih satriya inggih Kastuba duk nalika semanten kenging menapa sanes Prabu Rama Wijaya krana kula nuwun sewu nadyan ingkang dados nalindra duk nalika semanten Prabu Rama Wijaya nanging kasutapanipun kawon kaliyan Lesmana setya bektinipun kaliyan Kadang Reda satemah Raden Lesmana duk nalika semanten alampah wadat mboten sesenggolan kaliyan wanita menika krana anggenipun tansah setya bekti kalawan kadangipun Werda inggih menika pun nalindring Pancawati Prabu Rama Wijaya inggih mila sampun katetepaken bilih ingkang anyalira wahyuning ratu menika namung Lesmana wondene nalindring Pancawati pun Rama Wijaya namung anyalira wahyuning patih inggih menika reksakaning rat wondene wimbaning rat sampun boten keliya malih kasalira dening Rekyan Warasinta wondene yuwananing rat utawi wahyu wadat kasalira dening Lesmana Sadu inggih menika ingkang pengker piyambak menika Kakang dalah inggih kabijaksanan Paduka Adi Prawesi Bathara Guru tumuli katimbalana ingkang wayah inggih sampun ngabiyantur ngersa Paduka Adi Pramesti Manikmaya Kakang Rada ratri lenggah ingkang langkung prayogi inggih ngestaken dawuh Sinta sembah bekti kula kunjuk ngersa Paduka ewang adi pukulun iya Rekyan Warasinta ulun tampa karya bombong tias ulun Rama Wijaya pukulun wonten timbalan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk iya Rama ulun tampa Lesmana pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Lesmana ulun tampa Lesmana Sadu inggih pukulun wonten timbalan ing adhawuh namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Sinta Rama Lesmana lan Lesmana Sadu sira kabeh wis padha wanuh jeneng kita wis ulun dawuhi anyalira wujuding kanugrahan ngertiya kejaba sira kuwi bakal manjing angganing titah ingkang wujud kanugrahan kang aran Wahyu Purba Sejati ingkang pinerang dadi patang werna ya kuwi cahyaning rat reksakaning rat wimbaning rat lan juwananing rat nanging luwih gedhe
Dharma ingkang durung rampung nggon kita mapan ana ing jana luka kudu nerusake kewajiban manglurah satru murka sarana kita manjing angganing titah ingkang wis pinesti mapan ana ing astana Gadamadana. Mula nggih ora usah kita nyuwun priksa kelawan panjenengan ulun apa ta sababe dene jeneng kita Ulun Dapuk minangka kanugrahan kang aran Wahyu Purba sejati sayektine Rama lan Lesmana apa dene Retyan Sinta lan Lesmana Sadu apa ingkang kita lakoni ning jagat duk nalika semana sayekti dina iki durung paripurna mula kita kudu tumimbal lair momong angganing titah ingkang kewajibane tanpa beda kaya kita duk nalika semana mangrurah satru murka hambrasta angkara murka ingkang gumlaron ing jagat mula kang sangka kuwi nggih wis ulun tetepake nggon kita bakal manjalmu angganing titah sayekti mboya ana liya kejaba mung ana mapan astana Gadamadana ya titah ingkang wis piniji bakal pikantuk kanugrahan samengko padha bakal mapan ana ing astana Gadamadana ya mung pertitis nggon kita matrapake kalawan kasuwargan kita sabab yen to nganti kleru nggon kita matrapake kasuwargan sayekti bakal ngubar jagat saisine nanging yen to trep lan jumbuh kelawan kewajiban nggon kita ayahi ana ing Madyapada satemah bener sarta pener nggon kita matrapake kasuwargan kita sayekti ing kono bakal dadi sarana nggon kita nerusake kewajiban hambrasta angkara murka ingkang gumlaron ing jagat iki Sinta Rama Lesmana lan Lesmana Sadu nggih ing tan samar pamoring sukma sinukmaya winah ya ing asepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup Prastada Paduka Ewang Adi Pukulun Lilanana ingkang abdi madal pasilan nindakaken dhateng kewajiban semanten ugi Pukulun kula nyuwun tambahing pangestu kula iki nyuwun pamit Pukulun mandhap wonten ing astana Gadamadana Pukulun menapa ing dados dawuh Paduka ingkang abdi punesmana sadu tansah ngestu padha surtiting ati-ati duga-duga digawa ulun sangoni puja mantra rahayu niskala saklaku jantra kita satemah kita bisa manjing kelawan kasuwargan kita Wahyu Purba sejati Song Warudaya Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe dados pakaryanipun Rama Wijaya sak kulawarga menika dereng purna to Di Kakang Rada kewajibaning satriya ingkang ngambrasta angkara murka menika mboten badhe purna krana jagat menika wontenipun namung kalih perkawis apadang peteng bungah susah bejo cilaka ala lan becik mila menawi becik menika kala wau tumunten boten dipun andhapaken wonten ing jagat sayekti donya menika badhe kaprawasa watak ala inggih Rama sampun brasta dasa muka sawadya balanipun ewadene dereng purna kewajibanipun nadyan kedah tumimbal dados wujuding kanugrahan manjing angganipun titah nanging nyatanipun menika dados pakaryanipun nadyan boten sarana wadak lumampahing Prabu Rama Wijaya menika sanyata sakmangke pancen pun pinesti kedah ngrampungi pakaryan mekaten Kakang menika mangke badhe wola-wali
badhe mekatno lampahan ingkang dumunung-muntung ing jagat Kakang Rada. Ha nggih, monggo dipun awat-awati lampahing purba sejati. Sewawiji kula dherekaken. Ora member awan mau panase kliwat saka ukuran bengi iki mau sore sumuke ora jamak-jamak mula ora aneh nek mendunge mlumpuk nganti tekan dina iki udan ning tumrap petruk tumrap petruk udan menika berkah dadi wis ora usah dadak di getune tasakuran panjenengane Mas Soni kalian Mbak Ainun nyatanipun dipun barokahi dening panguwasaning dat Kang Purwengdat sarana dipun paringi jawah mboten menapa-menapa wong menika sampun setengah mainan langkung dados mboten dados sabab menapa kemawon ya mung kula suwun ingkang ngatos-atos nginggil menika mboten ketara ketoke enak-enak tenguk mak biur ra malah ngrekoso kedep tasma aku nyawang slendang biru era jamak-jamak tak pindah kene lek ku tancep lah kene trocoh ki apa wis dadas-dadas mula kudu ngati-ati nek nganti ketrocohan iso dadi krecek aku engko nyelaki janji monggo swantenipun Ibu Prastiwi kula suwun biasane Prastiwi ki ya nolak udan kok iki kok ora mandi mbok coba unsalno dhuwur gendeng Pras kathok anyelake monggo Selendang biru selendang biru selendang biru selendang biru amonge among ngenaki hati tekan batin setiamu selendang biru tetep ana janjimu ya tetep ana janjimu selendang biru
Agi tengoe mak biur. Asem dadak keramas aku. Mulane kok ya ngati-ati. Ora ngati-ati karang ketok iki ora ketara. Saya mlembung bareng pecah kok banyune mak piyoh. Heeh ya. Apa-apa ki nek mlembung kok nek pecah mak piyoh ya, Tru. Ya dhewe-dhewe kaya. Heeh. Sowan ning daleme Pak Haji. Sapa kok? Haji sapa? Haji Santosa. Santosa. Ya. Sing ndhaupake putra-putrine menane Mas Soni karo Mbak Philip dengkulmu mlocot. Mas Soni karo Mbak Ainun tak kira nek merek tip. Mbak Soni karo Philip Mbak Ainun. Heeh. Muga-muga sakinah mawaddah warahmah. Iya. Suga-muga tekan kaken-kaken inan-inan ya, Truk. Sing jeneng wong ndongake wong dadi manten ki janjane nek tekan kaken-kaken inan-inan iki salah. Kaken-kaken inan-inan ki tuwa to, Gong? Heeh, aja nganti sok tuwa ki malah pisah. Nek iso tresna tinresnanan nganti puputing yuswa. Lho. Ngono. Tresna tinresnanan nganti puputing yuswa tegese nganti entek umure isih padha-padha tresnane. Asline ngono ya? Asline ngono. Piye bareng aku kudung nggone bojoku terang to? Kowe maksud tak nggo kudung nggone bojomu to? Heeh. Kok kaya anduk. Ayo sok tak nggo andukan bareng. Ngawur ora. Anduk kok dirangkep-rangkep ora. Iya. Ya seneng melu bungah, melu ndongake muga-muga nek cara pranata cara MC kae do ngendikake muga-muga pikantuk kanugrahan momong golek kencana ingkang bangkit tata jalma. Jane kuwi apa to, Truk? Anak. Golek kencana ingkang bangkit tata jalma kuwi anak. Sing jeneng wong bangun Bali Wisma kuwi seneng-senenge nek wis bar dadi manten kuwi sing diarep-arep ya kuwi paringan kanugrahan wujuding putra, mbuh lanang mbuh wedok kuwi ditampa kanthi ikhlas, ora usah dadak milih-milih. Mergo anak ki paringane Gusti. Anak ki saka tembung ana. Anane iso gumlar ning Madyapada ki mergo Gusti sing nganake utawa sing paring ana wekasan dadi anak kuwi mau. Wong tuwa mung sak derma dititipi karo sing gawe urip. Ngono ya, Tru. Ha iya. Mula kowe karo aku wajibe ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nyali Bapak Santosa wis kraya-raya rawuh ning Ayogyakarta. Heeh. Paring dawuh karo awake dhewe sak rombongan. Heeh. Ya karang kahanan kaya ngene iki ora dijaluk, ora dijangka. Ha iya. Mula udan ngene iki ya wis malah wis paring berkah ora apa-apa. Ning iki terang rep sirep saka kersaning Gusti. Amin. Sing dikarepke pancen ngono. Ada ora njaluk tulung aku. Lho. Kowe ya iso nyolak udan. Lho aku ki nang kene ora terkenal nang Yoja ngono, kejaba dalang aku ki nolak udan, loro nolak utang. Oh. Heeh. Bayar utang. Nolak utang tegese ora tau bayar. Ha padha wae ora. Aku nek wis matek kaji terus sing jeneng mendung ki. Heeh. Singkirke ngetan kabeh tengah padang. Ning winganane aku dipentungi karo sing digawe mergane. Mendunge tak singkirke ngulon ki ngulon kabeh, bareng let 5 menit ngetan meneh nggawa kanca. Wah dadi terus banget malah. Wah kok iso. Rapale kleru. Rapal kok kleru. Petruk apa Mas Garing? Ngene ya Dik Petruk. Heeh. Iki awak dhewe ora mung ijen, isih dibantu karo Mas Duojo. Wah, Duojo. Duojo jo klitik karo jo kluthuk. Nggone arep dinggonke ngendi? Ngene wae. Awak dhewe kudu iso ngerti dagelan nek kudanan piye. Mula dikekke kono salon. Ya aja kaya ndagel kok dhewe-dhewe ora. Iya. Mangga dipun aturaken, mangga. Ayo. Nyuwun pangapunten bapak-bapak, mas-mas sing lenggah wonten mriku katuran semise sawetawis. Heeh. Oh, kukut. Ora apa-apa. Susukan sedhela, Pak, susukan sedhela. Nyuwun pangapunten. Ha iya.
Mboten dados menapa. Wong dasare niki wis terang kok. Iya. Wis saya trenceng wis terang. Heeh. Merena semubang wangaruna tinetraning uga rapuh sataning kokila ring kanikara saketer kene dunganing kung Mas Tunama Sidam skaring bawana langgeng ndadosaken kagiat raosing manah kula menika mboten pangling kados anak Prabu Ndrawati ngepareng rawuh wonten ing Astana Gadamadana. Nun inggih. Kula nuwun sewu Bapa Penemban. Ndadosaken kejot raosing manahipun Bapa Penemban Kapi Jembawan. Ingkang putra Ndrawati ingkang kepareng sowan ngabiyantara, kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih, kula tampi dawuh sami-sami. Bapa Kapi Jembawan. Ingkang putra Mandura ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Inggih, Tiyang Agung kula tampi dawuh sami-sami. Janur gunung kadingaren teka rawuh wonten ing Astana Gadamadana. Nuwun sewu Bapak Penemban. Sowan kula mboten taliwara ingkang saderengipun tumunten daya-daya kula sowan wonten ing Astana Gadamadana. Estunipun namung netepi dhateng dawuhing dewa ingkang sampun kula tampi. Magepokan kaliyan kawontenan Astana Gadamadana ingkang sakmangke badhe dados papan tumedhaking kanugrahan ing winastan wahyu purba sejati. Wilenging saking menika tumunten kula kaliyan Kaka Prabu Mandura suman ngersanipun Bapa Kapi Jembawan ingkang wigatos nyuwuni dipanilah paduka Bapa Penemban Kapi Jembawan keparenga suka liraning penggalih sakmangke keparenga ingkang putra manjing teleng Astana Gadamadana. Krana anggen kula kepengin sanget neter dhateng ketrimaning gesangipun ingkang putra Ndrawati sageta ing sakmangke kula pikantuk kanugrahan peranganipun wahyu purba sejati menika Bapa Penemban Kapi Jembawan. Miat langening kalangkuan aglar pandaan moncar tinon lir kekunang surem soro tetan padang kasoran bajaring purnaming kekono dasari mangsa katiga ing anak Prabu Ndrawati gandeng Astana Gadamadana menika papan pesaranipun darah Mandura ingkang sumare menika nalindra ingkang lenggah wonten negari Mandura mila menawi jengandika badhe tuwi dhateng pasaranipun para pepunden menika purbawasa wonten asta paduka anak Prabu Ndrawati. Bapa Jembawan wonten dawuh sinuwun namung kula suwun kanthi sanget sakmangke Bapa Jembawan wonten suka lilaning penggalih sakmangke ngemot-emot dhateng aturipun ingkang putra ing Mandura. Kepareng anak Prabu Baladewa badhe paring dawuh menapa? Kula suwun kanthi sanget menawi sakmangke wonten wujuding satriya nalindra menapa dene Brahmana ingkang badhe mlebet wonten ing Astana Gadamadana. Menawi menika mboten wonten sambung rapeting darah kaliyan turas Mandura. Kula suwun sampun ngantos dipun paringi palilah. Sabab sakmangke namung badhe ngeridu anggen kula lan Kadang Yai Prabu Kresna Anggayuh wujuding wahyu purba sejati. Menapa sampun dados dawuhipun Sinuwun Mandura badhe kula estakaken. Monggo kula aturi tumunten manjing wonten teleng Astana Gadamadana sinuwun kekalihipun.
Sandang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung mboten pangling kados Kyai Semar. Iya Jembawan, aku sing sowan Ki Lurah Petruk. Jembawan Ki Lurah Bagong. Munyuk tuwa. Wis. Gong kuwi karo Kapi Jembawan kae iki pendhita e. Nek ra munyuk, ha iya. Nek munyuk tuwa ya aja nesu. Wonten menapa Kyai Semar dene sowan utawi rawuh wonten ing Astana Gadamadana? Nglarapake karo bendaraku Ndara Permadi. Nggone kepengin nyuwun palilah kelawan kowe bakal mlebu ning Astana Gadamadana. Jembawan kula nyuwun pangapunten Kyai Semar. Sepinten kalepatanipun ingkang abdipun Jembawan tadah wadana. Piye? Menika kala wau rawuhipun anak Prabu Ndarawati miwah anak Prabu Mandura. Sumawana ingkang rayi inggih menika pun Gusti Ayu Bratajaya inggih lara ireng. Paring dawuh kaliyan abdipun Jembawan bilih sak mangke badhe anggayuh kanugrahaning Dewa mapan ing Astana Gadamadana. Monggo wanter ngendikipun Sinuwun Prabu Mandura bilih sinten kemawon ingkang badhe mlebet wonten ing Astana Gadamadana. Menawi wonten sambung darah kaliyan Turas Mandura mboten kenging mapan wonten ing Astana Gadamadana. Lah terus ndaraku iki Ndara Permadi iki apa ora mbok keparengake mlebu ning Astana Gadamadana? Kula sampun matur menawi mboten wonten sambung darah kaliyan tiyang Mandura mboten dipun keparengaken. Jembawan kowe iki kethek tuwek ora ngerti. Kowe iki pendhita ning ora tau ngerti silsilah. Coba saiki petungen. Ndara Permadi kuwi putrane sapa? Raden Permadi menika atmajanipun Sinuwun Prabu Pandhu Dewayana. Kuwi rak sudarmane utawa bapakne. Lah ibune menika atmajanipun Dewi Kunti. Nyuk. Ibune Ndara Permadi Dewi Kunti kuwi saka ngendi? Saka ngendi? Ceceki untune wae, Pak. Aja gong kowe iki radonge kok senengane melarang-larang sampenake dhewe. Kuwi rayine Sinuwun Basudewa. Sinuwun Basudewa ki wong tuane ndaraku Ndara Kresna, Ndara Baladewa karo Ndara Lara Ireng. Iki eneng Turas Mandura, iki eneng Getih Mandura. Kok kowe iso muni nek Ndara Permadi ora Getih Mandura? Nyuwun pangapunten. Nyuwun pangapunten bubuti wulumu modar. Inggih, nyuwun pangapunten. Widen, mlebu wonten astana kula sing tanggung jawab Jembawan iki. Marika den mrayitna semuriris eka balik titiyane Gandayani. Kakang Semar, eneng apa teka kowe nyandhet lakuning Permadi? Mangke riyin Astana Gadamadana niku papan sing ora lumrah, papan sing gawat. Iya. Monggo kula ngerti sampeyan niku ajeng mlebu ning Astana Gadamadana jumbuh kalian sing mangdhawuhke wau. Entuk sasmitaning dewa supaya nggayuh wahyu purba sejati rak ngoten to? Iya. Mengkeh teng jroning Astana Gadamadana menika wonten wujude sela gilang. Wujud sela gilang nggih. Niku papan pelengganing Sinuwun Prabu Rama Wijaya duk nalika mejang kaliyan ingkang rayi Raden Barata nalika dipun dawuhi supados gumanti keprabon wonten ing Ayodya. Iya. Sampeyan mangjajal lenggah wonten ing Sela Gilang niku. Nek sampeyan kuat lenggah teng Sela Gilang niku teges sampeyan sing kuat kedunungan wahyuning ratu.
Mengkono Kakang. Nggih, ning kula njaluk sampeyan mang sipat panglemunan. Tegese aja nganti iso disawang nganggo netra lumrah. Mangilangi wujud sampeyan, watak panglemunan. Mengkono. Pun sampeyan mang lenggah ndisiki Nalendra Ndarawati kaliyan Nalendra Mandura kalih Dewi Bratajaya mang disiki. Sampeyan mang lenggah teng watu niku ning kanthi panglemunan lho kula weling. Iya Kakang Semar ngestoke gawé. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging riseng awe gandrung ing Koko Prabu nggih sakataing masaryan menika asranipun para pundhen sedaya ya aku ngerti Koko Prabu pirsa menapa aku kok tok ajak iki wujuding watu iki apa Kresna Koko Prabu nggih. Sela Gilang menika papan pelengganipun Sinuwun Prabu Rama Wijaya. Nalendra ingkang kawasa ngratoni Triloka duk nalika semanten. Sela menika kinarya mejang dhateng rayinipun Prabu Rama Wijaya ingkang namipun Raden Barata ingkang nalika semanten badhe dipun dawuhi supados gumanti keprabonipun nalika nilar praja Manjing Wana inggih menika negari Ngayodya. Terus monggo dawing Jawata ingkang sampun kula tampi sinten ingkang kedugi sarta kiyat lenggah wonten ing Sela Gilang menika inggih menika ingkang badhe pikantuk wahyu cahyaning rat peranganing purba sejati inggih menika wahyu ratu. Lho sapa sing kuat lungguh watu kuwi bakal entuk wahyu ratu kasinggihan mekaten apa pun kakek diparengake jajal kula sumanggaken wah dalah yo jajale. Jumangkah Sang Baladewa nalika semanten arsa lenggah madaning Sela Gilang kilaranipun Sang Nata Prabu Rama Wijaya parandening sakmangke datan prayitna bilih mriku sampun lenggah Sang Permadi ya panengah Pandhawa dupi Sang Baladewa arsa lenggah telenging Sela Gilang den jongkongake dening Sang Permadi dawah kalenggak kagiat nata ing Mandura wau. Monggo ya. Wah! Wah, edan. Wah. Wah. Oh, jagat Dewa Bathara weh la ora nyono. Ing atase wujuding watu wae kok kekuwatane ngedapi-dapi. Bareng pun Kakang arep lungguh ning watu Gilang mau, kaya ana tangan ingkang duwa lawan pun Kakang wekasan pun Kakang tiba kalenggak. Kresna, wis aku trima. Mopo yen ngono pancen dudu ginaris panguwasaning dewa aku entuk wahyu ning ratu. Ora apa-apa. Ning tak jaluk peranganing pun Kakang apa dene Siadi apa dene Loro Ireng ing kedurungan wahyu ning ratu. Coba Siadi njajal. Koko Prabu, nggih. Pangraos kula kok mboten sekeca. Lho tegese kula menawi mboten njajal ki mawon dos pundi? Lho aja dijajal sik. Lah iya. Dijajal sik. Nanging mboten sekeca. Lah terus
sampun kula mboten kemawon. Lho, si Adi mengko ora entuk Wahyu Ratu, mboten pikantuk Wahyu Ratu mboten menapa-menapa. Mengke menawi kula wantun njajal, tentu kula dawah. Kok si Adi iso mestheke? Sampun to, kula ngertos. Sebabe apa? Panjenengan mboten prisa inggih mboten sanyuwun prisa. Kula ngertos. Lah terus Sembadra, napa Kakang? Coba kowe lungguh sela gilang kae. Mbok menawa si Adi pinesti entuk kanugrahan baboning Nalendra, ora entuk wahyu ning ratu, ning waton entuk baboning ratu wis padha wae Sembadra. Nyuwun pangestu ya Kakang. Ya. Sembadra kuat lungguh watu kirang. Wah, pancen ketrimane wong urip ki dhewe-dhewe Kresna. Pancen trimane wong urip ki dhewe-dhewe. Nadan pun Kakang kuwi dadi Nalendra nanging uripku ora patek ketrima karo panguwasaning dewa. Ning nyatane Sembadra, adiku wadon iso lungguh ning Sela Gilang. Wah, cetha yen to Sembadra bakal entuk wahyu baboning ratu. Inggih Koko Prabu. Ning sing sabar to ora usah bengok-bengok wong gaya wahyu kok kaya tawa obat. Obat dengkul mlocot ora. Ratu kok padake tawa obat. Mboten sah bengok-bengok. Sembadra. Apa Kakang? Piye rasane? Aku gumun ana ratu ana watu kok empuk. Lho. Piye kuwi? Ana watu empuk piye? Nyatanipun ingin dipun raosaken Sembadra kados mekaten kok empuk watune. Empuk Kakang. Ora atos kaya watu-watu lumrahe. Malah iki kok kaya ana daya. Mbuh aku ora weruh nggonku lungguh ning watu kok kaya kenceng banget. Kaya ana sing nyikep. Tur aku marahi kepenak nggonku mapan ning kene. Wah, lah edan pancen wong wadon ketrima tenan Sembadra iki, ketrima tenan Sembadra iki Koko Prabu. Menika wonten pasarean kok bengak-bengok. Iya. Sampun to, Kendel. Sembadra ketrima ya wis ketrima. Pokoke kula lan panjenengan melu bungah. Sembadra iso ketrima uripe entuk baboning ratu. Sampun remen. Iya. Ora usah bengok-bengok. Iya. Nek mayite do tangi piye? Oh, aja. Aku wedi. Lah inggih sampun kok. Senengane kok bengok-bengok. Wong ning pasarean kok sak penake dhewe ora. Wis mapan Sembadra. Wis Kakang, wis kepenak nggonku mancing. Kunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Koko Prabu. Nggih. Wahyu sampun mandhap. Lho. Wahyu wis mudhun sampun Koko Prabu. Lah terus petungane piye? Kula sampun ginaris pikantuk reksakaning rat. Reksakaning rat piye? Wahyu patih tegesipun turun kula benjang boten dados Nalendra nanging turun ing Natandrawati benjang. Ingkang nyambung sejarahipun patih wonten ing Nuswa Jawi. Lah terus kados ingkang sampun paduka ngendikaaken Sembadra pikantuk baboning ratu wimbaning rat. Waduh syukur Kresna, syukur. Baboning ratu Wahyu Patih. Lah tegese aku entuk wahyu ning ratu. Mboten Koko Prabu. Lho. Lah aku entuk apa? Koko Prabu pikantuk yuwananing rat. Tegese wahyu wadat. Aku entuk wahyu wadat. Inggih kasinggihan mekaten. Panjenengan mboten kenging sesenggolan malih kalian wanita kejawi namung Kakang Mbok Erawati. Waduh.
Wah. Mbong aku wis ninggake loro. Tetep mboten kenging, namung Kakang Mbok Ayu Erawati. Lah terus aku tak takon, Wahyu ning ratu nendi? Wahyu ning ratu nendi? Koko Prabu kaliyan kula nilar papan mriki sawetawis. Ngopo? Monggo to. Yo. Punjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung sejati kang pranyata sang Dyayu lara ireng pinangku dening sang Permadi anggenipun mawi aji panglemunan mila datenama kalamun boten kasat mripat dangu sang saning dangu kaprawasa ing nafsu wekasan mudhar kang aji panglemunan saya dangu saya ketawis gemermeng sang Permadi angrurum sang Dyayu lara ireng jejimating tilam sari sawang purnama cahyamu warna skamandyan liringmu pandam kamarutan sumbaga anuju prama dedeg mandra rangkung Kakang Mbok apa ora krasa yen to tak kangeni pirang-pirang dina iki dina samengko wis kelakon penjangkaku kelawan ketemu karo Kakang Mbok. Kakang nang demit Kakang, aku wegah. Aku takon karo Kresna Gagiwangsulana, Wahyu ning ratu tiba sapa? Si Aden entuk Wahyu Patih, Wara Sembadra entuk baboning ratu, aku entuk Wahyu Wadat. Tak trimo ora apa-apa. Ning aku tak takon Wangsulana ben aku nari Bertitis. Wahyu ning ratu nendi? Apa Wahyu ratu misah kelawan Wahyu Patih, misah karo baboning ratu? Kakang, ngen sepasariyane ning demit Kakang. Mati aku Kakang. Sembadra ning apa? Kowe tak tinggal ning Sela Gilang Loka tadi mlayu-mlayu. Kowe bengok-bengok, kok weden. Kowe gila ning apa? Kakang. Ora nyono jebul nggonku lungguh ning watu mau dipangku demit. Dipangku wujuding setan. Lho. Dipangku demit piye? Dipangku demit Kakang bareng Kakang sakarone ninggal astana Gadamadana. Demite ngungrum karo aku Kakang. Aku wedi Kakang. Iblis sanad mbebeto atine para dewa kepat karepe dhewe. Ngopo piye? Sok meneh iki mbok ora sok tumbak cucukan. Wong wedok iki nek tumbak cucukan arep ayu disengit wong akeh. Aku ora tumbak cucukan. Lah kowe ngopo ngandhake yen ana demit? Wong ana tenan kok. Rupane piye? Medeni ora? Demite bagus. Lah demit kok bagus ki demit apa coba? Pilus apa piye? Wo lah iki engko nek nganti dadian apa-apa, eneng apa-apa lak salahke kowe lho lara ireng. Kowe ngerti to pambegane dulurmu tuwa Mandura? Nek ngamuk kaya ngono kae, nek nganti demite engko diajar, sedulure demit-demit ki engko do ora trima, kowe lho sing tanggung jawab. Aku diseneni meneh. Aku tak bali wae. Senan seneni ning dalan senan seneni. Kok iki ngeyel wong wedok taren sik ora kok tundak kaya ngono. Wah, mati kowe menungso ra dadaran. Wah,
Aradine Baladewa demet kaya ngene jaluk diajar kowe modar senengan sampe kaya kowe wani bebeda karo lara ireng sinuwun Mandura nek duka kok ora nyawang pasuryane sapa waton diajar dipala gantang. Eneng apa, Pak? Ndaramu Baladewa kae piye kae? Ndaramu Permadi diajar kaya ngono. Gong, Ndara Baladewa ngajar Ndara Permadi. Sapa? Ndara Baladewa ngajar Ndara Permadi. Lho. Nendi? Galu neng kono. Kowe apa aku sing misah? Aku wae, Tru. Tanggone olahraga, tantange Baladewa parat ora. Tak dongak-dongake tabrak truk. Sirahe wong tuwa nggo pancatan. Menungso. Bagong nek dikongkon ya ndemenake ning mesti gawe sengsaraning sedulur soalé. Mati wae dening aku. Wani bebeda karo adine Baladewa. Bratajaya lara ireng yatiku. Lah kok dadi kowe bebeda, Mat? Lho, iki ning demet matane gedhe, matamu e. Lho iki. Lho, Bagong lho iki. Culke ora? Culke ora? Ora to culke. Ndaraku cilik lara, babak kilut. Iya. Anu babak kulite putung balunge ijole Prabu Baladewa. Culke ora? Ora tok culke aku mlayu ning Saptarga tak kandhake Ndara Brata Simping. Kae nesu ning klera-kleru. Wektune selak entek ora ndang rampung-rampung. Bratasena remok kowe. Lho, aku ora wedi. Kowe, Tru, yo dandan aja, Tru yo. Dandake tenan yo. Piye si iso misah ora? Ora e. Aku mau muni arep misah. Wis, ben wani bebeda karo adikku lara ireng. Hukumane ya kaya ngene iki, Barat. Merga saka nggonmu tumbak cucukan dadine kaya ngono kuwi. Ya iki demit kok kaya ngono. Mbok ora dingonoke. Ngerti aku ya ngono. Bagong. Koko Prabu nggih dipun luwari. Menika Permadi. Lho, Permadi oh nggih. Nggih. Permadi tenan, inggih. Weh lah dalah. Wah. Samenika sampun pinanggih. Ketemu piye? Ingkang pikantuk wahyu ning ratu mboten sane kejawi namung Permadi. Lho kok sik. Permadi kok entuk wahyu ratu iki Permadi iki mau ning Astana Gadamadana. Koko Prabu lenggah sela dipun jongkongaken menika ingkang jongkongaken sanes ingkang Mbau Reksa. Lah sapa? Lah inggih Permadi. Wong sing dikarepke lungguh ning sela menika mboten kok kula lan panjenengan ning lara ireng. Wah, setan kula. Kowe Permadi ngono sing ngakon sapa? Permadi, wonten dawuh. Sing ngakon sapa? Ingkang dawuhi Kakang Semar. Wah, Semar ki wong tuwa kok ya akale kok ya werna-werna to. Piye, ra trimo karo bapakku piye? Ora apa-apa. Ra trimo tak kandhake saiki. Mar Petrus sangkeme. Dene ro Semare wedi kok. Sapa-sapa diamuk, sapa-sapa diamuk. Piye karepe? Blegegek jengkulmu mlocot. Bagong aneh-aneh ora. Ya Kresna yen pancen kaya mengkono. Aku ora apa-apa. Permadi ya turas Mandura. Permadi iki putrane Bibi Kunti Kalibrata. Koko Prabu Kasinggihan. Bae.
Wah. Sumorot pasuryaning Yayi Widowati. Manjing putri Manduraja padha lok kelangan legane atiku. Ya! Hei! Wah, Tala Kresna. Yayi Prabu, Sembadra ilang. Ana regemeng-regemeng ireng nyaut para Sembadra. Kresna Tututana, kowe ingkang bisa ngambandir Gantara. Adimu Sembadra Tututana. Nadyan kula saged ngambandir Gantara, nanging kula mboten saged nututi dhateng ingkang Nyidra Sembadra menika. Sebabe menika menawi mboten dipun ginakaken ngamawi sayembara mboten saged. Sayembara piye? Kok ora pun aturi ngendika? Ya, ngendika piye? Aku matur piye? Sapa sing iso ngrebut Sembadra, nek wadon tak dadekke sedulur, nek lanang tak rabekke. Apa kudu ngono? Sampun to? Pilih kelangan adi apa pilih muni ngono? Gendang. Yo, Petruk nun. Bagong nun. Seksenono, moh. Petruk Seksenono. Nggih. Ya. Baladewa ngucapke sumpah. Sapa sing rebut adiku lara ireng bali marang papan kene. Nek wadon tak dadekke sedulur lanang tak daupke karo lara ireng. Wah, ngapusi we. Kula ngapusi napa? Wah, kowe iki pancen wong pinter kowe iki. Kowe pancen wong licik, kowe wong pinter kowe. Permadi klepat tanpa pamit. Nggih, mbok menawi namung kodratipun mekaten kedah lemah kok, Prabu. Maling aku balekno. Ora bakal tak balekke. Ora bakal tiba ning Padasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur babut. Kowe bakal winengku garwa Nalindra ing tawang gantungan. Ya kuwi Prabu Godayitma. Aja kuwatir. Kowe mesti bakal tak dhaup. Ya ampun. Alah. Prabu Godayitma. Piye? Serius. Serius apa? Tenan kowe arep ngrabi karo aku? Iya. Lahir batin. Ora gelo. Ora. Aku jane yo gelem. Aku isine. Kowe gelem? Gelem. Nggo ngopo aku prawan sak suwene. Nek wis ana sing mengku garwa ya bagaimana lah tak serahkan kesucianku kepadamu. Bali ana ing tawang gantungan. Heeh. Ning medun sik. Lho, arep ngopo? Aku kepoyo. Ya medun. Medun. Landing. Ayo. Kowe aja noleh ya. Ora. Mergo aku isin. Yo. Aku arep wong ayu nek nguyuh ngadeg. Lho. Mergane ngopo? Mergane kempolku gegedhen. Andi aku nek ndodoki ra iso ngadeg. Yo. Wis urung. Wis gek noleh. Sawangan pasuryanku Prabu Godayitma. Ya, wah edan. Wah, Sembadra. Wah, hei. Iki mau sing tak tolong Sembadra kok dadi menungsa kaya ngene piye? Aku padamu. Wah, ora sudi. Wah, ora. Aku padamu. Wah, ora wegah kowe menungsa apa kowe?
sapa? Rumiyin Satria ing Cibuk Cangkiran. Samenika mapan wonten ing Kendhali Sodo. Miturut kabar Gusti kula Sinuwun Prabu Rama Wijaya sampun tumimbal lenggah wonten ing kasuwargan paduka Gusti kula ingkang sinuwun. Monggo kula sinampiran pakaryan ngreksa dhateng Sang Hyang Wisnu kepareng boten kepareng kula suwita dhateng panjenengan. Anoman nggih. Nami kula pun senggone nggih pun Anoman. Kowe tak tampa nggonmu suwita marang nata ing Darawati. Nanging waton kowe iso nyingkirke sukmane Dasa Muka ya Kodayitma. Kula aturi lenggah kula piyambak diweji. Arsa madange jagat tuk mungop-mungop sapucak ing wukir marebak bangsa mirat keneng soroting surya mega lan gunung wah Prabu. Nggih. Purba sejati sampun tumedhak. Ya. Malah samangke kula pikantuk abdi enggal inggih menika pun Mayangkara inggih pun Anoman. Ya, pun Kakang Mayu Bagyo Sri Jumuru. Mugi-mugi dayaning wahyu sageta paring daya dhateng sinten kemawon saengga saged manjalma gesang ayem tentrem nirbaya nirwikara durga mendhak kala sirna. Mboten manggalan setunggal menapa. Lan paripurnaning cariyos menika Kakang Semar sumangga Kakang kula sumanggaken. Matur sembah nuwun. Kula ingkang dipun paringi kalodhangan supados munjuk atur. Sejatosipun wonten cariyos sedalu menika ngemu momot piwucal luhur gumantung sedaya anggenipun sami niti priksa dhateng lelampan menika. Monggo salebeting cariyos dalu menika ingkang sae dipun pendhet ingkang awon dipun bucal ingkang tebih. Menawi menika dipun tindaken mugi-mugi menapa ing sampun panjenengan lampahi sarana bucal ingkang awon nindakaken ingkang sae menika sakmangke saged cinaket daning panguwasaning dat Kamurweng Dat Sura Sudrajan ingkang rat suwah brasta tekaping ulah Darmastuti rayung samya makarya rayung samya pinanggih. Kula menika wakilipun para kadang-kadang kula sedayanipun tebih saking Ayogyakarta menawi wonten lepat anggen kula ngaturaken pasugatan nyuwun samudra pangaksami mugi-mugi langgeng lestari anggenipun sami manjing dados pasderekan dinten.